Kok luwe rasi? Iya ya, udah ini enak emang apa ya? Bakso rasi? Hah? Bakso? Wah, bener? Ya saya enak. Budal ke. Halo rencang-rencang, ayo lagi neng Meyong Bakso Tetelan Iga 234 Janglot, Kecamatan Baturutno, Kabupaten Wonogiri. Nikmati rasa bakso sing ora duwe tiru, daging sing enak, racikan kuah sing ngaldu apik, ora duwe tandingane. Melbu suwon keser enakno bakso kula. Piye Van, enak? Enak banget no. Mereka udah biasa enak lah. Enak banget loh. Enak pol. Aja lali mampir neng.